sanjateng kang tahono gung. Wah, kok ngaten. Mboten saged ngaten. Ang kula pun wiwit nglirak-lirik kaliyan dampitan kula. Iklim Manggalimah niku ayune tumpuk undung. Tanpa mboten wonten sing saged nandingi dulur kula semanten kathahipun. Lah kok moro-moro Paduka Rama ngutusaken bilih kula ketadhaup kaliyan dampitanipun Habil. Wah, mboten saged. Kula mboten saged nampi. Nggih raja kaya ngono. Kowe kuwi putranipun Rama pun ibu. Ora becik lamun ta ora manut pituture wong tuwa manuta bapakmu. Mboten saged, mboten saged. Dipun paringana pangapunten Kakang Kabil Rama. Dene wantun mancahi dawuh Paduka. Kula nyuwun pangapunten ugi Rama. Yen kowe kepiye, Nduk? Menawi kula namung nderek kepareng Paduka dipun dhaupaken kalian putra Paduka sinten kemawon. Kula tansah rumajang kepareng Paduka. Nang yen tono salah siji ora rujuk, tegese iki mengko ora dadi. Kula nderek para Paduka. Kula namung nderek. Iya, menawi kula namung nrimo ing pandum kewala jrenyatanipun Paduka ingkang ngukir jiwa raga kula. Inggih kula namung nderek Paduka. Kabil kain Reneo. Yen kowe ora manut karo wong tuamu manut sapa? Sira iku tinitah dadi anak. Anak kuwi saka tembung ana. Ananing anak mung kudu mbangun miturut. Kewajibaning wong tuwa nuntun nuladani, nyontoni, memulang muruk kang tumuju marang karahayon lan budi luhur. Wajibing putra menyang wong tuwa mung bekti nurut manut pituduhe lan apa kang dadi pertikele wong tuwa. Yen kowe ora manut karo wong tuwa tegese padha wae. Kowe bakal mancahi kodrat. Kodrat ilapating pangeran ingkang wis diparingake ning bumi. Kang nitahake Gusti Allah lumantar pun bapa lan pun ibu. Nek ora manut arep manut sapa kowe Kabil? Sakarepmu nggonmu nampa jroning rasamu nanging adek-adeke ngadam wis kuat njaba njeroku wis sawega titi mangsa iki kawa wonten dawuh tak seksekake uga ana ngersaning Kang Maha Kuwasa lamun ta titi mangsa iki dhaupe anak-anakmu jumbuh apa kang dadi pertikele ngadam nalika ing ngarep mau yaiku si Kabil antuk Daminah, si Habil antuk Alimah. Semono uga liyane ora padha entuk dampitane dhewe-dhewe. Nanging padha liru kang ala antuk becik mangkono sak piturute inggih ngestaken dawuh. Ayo padha manembah mring Allah muga kowe kabeh antuk berkah dadya kulawarga ingkang tentrem lan rahayu.
Yo muni kang winantu Pak Kurmater kepruk ndiasmu. Kabil kuwi garwamu. Samar pamoring suksema Sinuk semaya winahya Druhun tenan kowe. Oh, Kabil aku. Rumangsamu kowe tumibeng bejo anggepmu. Alimah ingkang ayune sundul langit kaya mengkono. Tak deleki wiwit biyen. Dasar kuwi dadi dampit aku nang jebul tumibeng kowe. Yato rasa. Yo. Kanjeng Romadam pancen ora adil nyang putrane. Kudune kabejan iki tumibeng aku. Kowe aja enak-enak kowe ape. Yo, kowe aja enak-enak. Anggepmu kabagyanmu rina wengi mung mbok pamer-pamerke karo aku. Pancen sengaja atimu nyerik-nyerik aku. Anggepmu aku dulurmu sing tinemu tuwa. Yangsek kowe. Yo. Terusno nggonmu ingon-ingon. Raja kaya sing semono ngembrake, aku tetep nggonku nandur lan tetanen. Nanging aja mbok kira yen to kowe bakal tumibeng bejo, bangsat elek kowe.
dumugi kawontenanipun ingkang putra pun Kabil. Aku ngerti dheweke durung bisa nampa kahanan iki, Yayi. Inggih, Kakang. Pinten dalu tansah moga raosipun. Mentang-mentang saenggen-enggen kula nguwatosaken menapa ingkang badhe dumados ora diora. Tak sirepe kanthi srana kawicaksanan. Tak pasrahake marang Allah Kang Maha Kuwasa ya. Sang kapirang rinangkul ginempet gempet dosang retnaning bawono kain Kabil kula wonten dawuh lan sira Abil kula wonten pangendika ngadhawuh karo-karone sira iku sedulur ingkang tunggal wadah. Dulur tunggal wadah mono kaya dene banyu pinerang tegese banyu disabet nganggo barang landhep. Najan katone pisah sawetara nanging mesti gelem ora gelem kudu bali kumpul meneh. Aku ngerti yen atimu durung bisa nampa nganti sakyahine. Kabil kanggo nuduhake sapa sejatine ingkang kinudrat dadi jodhone. Aja nganti pun bapa keluputan dening jagat sakmengko bakal tak pasrahake marang kaparing Allah Kang Maha Kuwasa. Kanthi srana nganakno kurban ning pucake ngarga. Reh ning nyatane si Habil adimu duweke ya mung raja kaya. Ngaturna kurban ngarsaning Kang Maha Agung ya nganti raja kayang. Semono uga kowe Kabil sira kang mangun tetanen nggarap lemah ingkang isi wulu pametuning bumi ingkang tanpa wilangan cacahe sira uga tak keparengake apa kang dadi darbekmu saka asiling bumi kang mbok duduki mbok tanduri aturna marang ngarsane Kang Maha Agung. Sapa mengko kang ketrima kurbane ana ngersane Kang Maha Kuwasa yaiku sejatine kang menang duwe bojo ingkang wis tak tetepake ngarep. Nika Risaksana sang kekalih agan. Sang Kabil ya sang kain nyamektakake asiling tetanen ingkang wujud jejanganan. Parandene labet jroning ati wis ana rasa util. Nadyan to anut dawuh ingkang Rama Sang Adam kinen kurban ing ngarsaning Kang Maha Agung. Parandene den pilihake jejanganan ingkang wis meh buthuk. Klokopan lan sisa-sisane. Nadyan to mung sak umbruk. Parandene babar pisan ora ana segere. Sigragan minggah pucake ngarga. Maka tenaga tinutut ingkang aning mburi nenggih ingkang rayi Sang Abil ya Sang Habil. Anuntun wedhus domba ingkang pinilih ingkang nyatane lemu aginuk-ginuk den pilihake ingkang demenakake ya klangenane ingkang den tresnani. Sigragan minggah pucake ngarga kekalih nyopos mapanake saji kurban ing pucake ngaldaka.
gocap kacarita nalika semana kaparinging tat kang maha agung nyata tuhu limpat miwah wicaksana putus anggenira mas paosaken endi ingkang yekti endi ingkang lila legawa jroning atine ana gebyaring tathit miwah bledhek jemedher hanyamber klangenan menda domba gadane sang Habil tandha katarima pamintan. Maune peteng dedhet kaya begawong mapet jebur biyak ana lidah cleret pepadang sinartan gluduk. Wah, iya. Jangan aku tambah buthuk. Wedhuse Habil wis ilang saka Pandhu. Ora gubris. Siksa kula kagiri-giri genyolir prabata abang kamelekar mangwuhing mungsuh aminta lawan anggrus rusinga nabda gading kalyon manubru iki iki ana trontong-trontong kaya sulak pepadang ketekan gegayu aku. Ayo anakmu wiwit congkrah ta. Anakmu wiwit padudon ta. Dalu ingkang musik jroning pikir miwah atine sang Kain ya sang Kabil ora ana liya muhung rasa serik rasa sengit getem-getem ing raos dhateng ingkang rayi ingkang kudune den tresnani mangkono saya nyaket sang iblis kaya suruh masuk ana ing jiwane sang Kabil ingkang nyatane pangidepe kaya wis blawur netrane kaya wis datan weruh apa-apa anane mung burengi kaya geni murup. Kain kula aku tok ngendika karo kowe wonten apa kowe nyang wong tuwa kok sengol tete mangsa iki kowe tak pitaya reh ning kowe kang tuwa dhewe tumrap anak-anakku kabeh iki reksanen karahayane ing Kusniya Malebari iki. Kusniya Malebari ya ing Mesir Masiduni. Tunggunen jaganen karahayane. Pun bapa lan pun ibu bakal tindak saka sawetara dina. Sira tak pasrahi ya nggih. Katentremaning kulawarga iki ya mung ana kowe Kabil.
pirang-pirang dina kok bareng Rama karo Ibu Jengkar kok rasane kok beda. Mangsaku atiku kok gedobal gedabul gedobal. Ya. Piye iki? Ya. Rasaku durung bisa tentrem yen to durung ketekan apa sing dadi karepku. Yasa kandhang nadyan tomong sarwi prasaja kewan-kewan digawe lulut den upakara dening Sang Abil ya Sang Habil miwah garwa nenggih Sang Iklimah ya Sang Alimah ingkang nyata ayune tanpa timbang grana ngrungih netra liyep indri latine manggis karenget jangga manglung kaya lung gadung payudara wewek bangkean anawon kemit pupuna mugeng gangsir kempol kial angemanak kencet lenggang moyo-moyo tungkak bunder lir jinangka rekmane memak ngandan-andan semu ijo sayekti karya sengsem ingkang raka tansah anggung mulat nenggih Risang Abil ya Sang Habil Rena pantrane wengi mung tansah lelemban maduning katresnan ing labet saking kasok ing sih dhateng garwa ingkang tuhu ayu rupane ing sela-selaning kangandhon tresna dhateng kendhat anggung hanggula wentah dhateng ingon-ingone ana menda ingkang pirang-pirang atus cacahe miwah lembu apa dene maesa sadaya den upakara nganti bebrananang reda cacahe kocap kacarita ora kaya ingkang dingkek saking katebian amargi ingkang garwa nenggih garwanira Sang Abil nedheng amendhet toya kinarya pangombening menda ingkang dadi katresnane dumadakan tatanmro sangkaning bilai praptaning kabel jedul saking gegrumbulan tatanan ingkang mulat sarwi angasta sela ingkang agenge kagelo-gelo kakeprokake cengle ingkang rayi gumebrok tibeng siti getih nelesi bumi ingkang sepisanan oh Abil, Abil, Abil! Oh.
Kara kingken ler manguswa kang layon denya ilang memanise watananira layu kumerah maratan kowe iki yo kene kowe yo kene apel kowe yo kene iki abang-abang ngelesi lemah apel kowe kene yen Kanjeng Rama priksa perkara iki piye apel yen Kanjeng Rama priksa piye kowe arep tak delikke ana ngendi ape kowe apa ngene iki kowe wis ora bisa ngopo-ngopo manuk gagak ingkang samya padudon cakar cinaker cucuk jinucuk pejah ingkang satunggal nanging manuk ireng ya ingkang winastan peksi dandang sigra hanggeret bangkene mungsuhe Siti den eker-eker den bedah bumine den lebokake ing bumi diuruki nganggo cakare mulat saking katebyan sang kabil ingkang hamba pengkunar panira ingkang rayi aku ngerti saiki. Tingkahe manuk ireng kae malah weweh pituduh menyang aku. Yo, tak tirokke. Tak tirok aku mung niru kowe manuk ireng.
tujune manuk ireng kae mau kok menehi tulodo menyang abah. Ya. Penak kowe mapan ana ing kene ya, Di. Penak kowe mapan ning kene, Di. Nanging njur kepiye? Njur kepiye lelakonku iki nek Kanjeng Rama kondur banjur paring duka marang aku. Mbuh dadine perkara Mawur mangawur wurwurahan tengaraning ajurit kang maguru gongso tetek kaya butul Kabil kula wonten dawuh wis sawetara nggonku prapta saka lelungan kelawan ibumu Kawa aku mau wis manjing Oneng wisma nanging kabeh para putra-putraku ingkang ora ana mung kowe karo Abil mongko nyatane sira saiki ana kene adimu menyang endi le Kabil adimu menyang endi Aduh, Rama. Adi kula sampun boten saged menapa-menapa. Kula nyekeri bumi adi kula iki sampun boten saged menapa-menapa kula lebetaken wonten ing siti lajeng kula uruki Rama. Oh. Kakang Iwa pijar mohon tanpa guna nandang ingkang sinandang katemaan lampang kados mekaten Kakang Adam aku antuk wisi ing Allah kang maha kuwasa jroning meneng sawetara anakmu wis mati anakmu Abil wis pralaya sing mateni dulure lanang tuwa anakmu si Kabil Yayi apuranen pun Kakang dene aku ora bisa nuntun jiwane anakmu Kabil kowe sing gawe wiwitan menungso dadi ngetokke getih saiki wis lambah-lambah sumrambah nlesi bumi kowe kang miwiti Kabil tegese najan kowe anak Adam nanging ora beda kowe kaya anake iblis kowe kaya balaning iblis kowe balaning setan kah
Anenggih lalu dewasaning manci ora mung hitungan setahun rong tahun nanging puluhan tahun lumampahing wanci nenggih sang Adam miwah ibu Kawa putrane saya Wimbo kajawi Kabil Alimah Habil Daminah Israil Sarinah Israwan Unah Basra Diwan Dayunah lan Sang Sis nanging ugono putra ingkang angka 7 nenggih ingkang aran Yasis dampitane aran Ngawis Sesan lan Ngais Yasmiyan lan Ramsa Yamyam lan Yarusa Suryan lan Siriyat Aman Mahas Kayu Mutu lan Indu Maras Akjujo lan Makjujo Loto lan Ujo Harat lan Haruti ingkang angka 17 Danhat dampitane aran Danhabah laju Asmakil lan Asmakiyah Asmail Susiyah Malkail Jamrudah Ajrudah Yahrail Yainah Harnail Harniyah Samail Samiyah Ngawail Ngawiyah Astail Astiyah Nurail Nuriyah Nuhkail Nuhkiyah Nukail Nukiyah Sarkail Sarkiyah Karail Kariyah Dujail Dujiyah Katail Katiyah Arkail Arkiyah Merehkail Merehkiyah angka 36 Ardabil Ardiyah angka 37 Sanail lan Paniyah Sujail lan Pujiyah angka 39 Salsail lan Salsiyah ingkang angka 40 putrane sang Adam nggih Salnail lan Sania wonten ingkang angka 41 Noradampit ingkang pinaringan nami Siti Hunun asmane ingkang angka 42 ya ingkang Wuragil nenggih Sahalnail lan dampitane nenggih Sahalnia ateges pus pirang-pirang mus putra bebranan nenggih sang Adam lan Kanjeng Ibu Kawa lumampahing wanci tumapak ingkang mangsa kala ora kaya ingkang mapan nalika samono jroning Kusnyama Lebari nenggih ing negari Mesir Masiduni ing negari Mesir Masiduni Risang Sis ingkang nyatane wis gumanti kaprabon labet sang Adam ingkang yuswane wis anyaketi 900 taun yuswane sang Adam ingkang wis anyaketi 900 taun sigrul mampah kang wanci kocap kacarita dening kaparenging Kakang Murwengdan putraning sang Adam ingkang nami Sang Sis ya Bagindo Sis labet wis jumeneng Nalendra pinaringan garwa widodari nenggih ingkang asma Dewi Mulat wastani urip bagya miwah mulya sinuyudan dening sagung para kulawangsane datan kadi ingkang ana ing alaming kajiman nenggih ingkang mapan wonten ing Brangler nenggih Sang Ngajajil kaadhep ingkang putra-putrine ingkang awasta Jem Dalajah gawe Horking Jagat Lor
Gunapada mirah ingsun prihatin Mas Bagong mijil. Oh, anakku nduk, anakku Drajah. Kowe aja nangis wae, nggih, aja nangis wae, nduk. Kula menika sampun diwasa lho, Bapak. Kula aturi mresani kopek kula mun semanten-manten lho. Lajeng benjang menapa kula dipun dhaupaken lho Rama. Gatele. Anak gunduk, anak iya Drajah. Sik sabar ya, nggih sabar wong. Sabar Nini. Rama. Kula menika wonten alam kaji marang putra Paduka. Paduka tansah tresnani dhateng kula tanpa kendhan nanging tobat. Wong tuwa lanang kok ya ora bisa nuruti karepe anak to, Bapak. Iya, Nduk, iya. Jumbuh kelawan pengangen-angenku lan tujune kowe duwe panangis kepengin rabi. Aku go duwe pengangen-angen lamun to reh ning aku meri kahanane tedhak turun Adam kuwi kok dadi menungso lan titah sing pepedhingan. Wah. Duwe badan kasar nanging uga duwe badan halus. Nyatane bisa tansah caket karo sing gawe urip. Wah, Drajah, kula wonten dawuh. Yo, nganggo caraku kowe tak gawa nyang Mesir Masiduni. Kowe tak gawa nyang Mesir Masiduni ing Kusnya Mulebari. Lajeng kepareng Paduka. Kowe tekan kono mengko bakal tak dandani rupamu jibles kaya Dewi Mulat. Garwane Sang Sis ya Bagindo Sis. Nggih, lajeng keparengipun karepku kang mengkono mau supaya kowe entuk tirta sanggama. Ya nutpah ya asrar ingkang mijil saka Sang Sis ya Bagindo Sis. Karepku kang mengkono mau supaya besok kowe bisa duweni turun ingkang ngedapi-dapi. Bisa sarira wadhak nanging uga bisa sarira cahya. Mongkaten kepareng Paduka Rama batobat. Menawi menika mangke saged kelampan, mindah seneng ati kula batobat kaya apa rasane dimoklok karo Sang Sis. Ya nanging sing ati-ati ya nduk sing ati-ati mengko Dewi Mulat tak aling-alingane nganggo caraku ya kuwi kang sinebut pengabaran. Pengabaranipun bapa. Ya ngajajil iki pancen jagat tanpa timbang, aku bisa ngalingi apa wae. Inggih Rama, ya tak gendong lho, tak gendong nyang Kusnya Mulebari.
Kusnyama lebare wastane nenggih ing Mesir masih duni. Tentrem raharja ning Sambekala. Irabet panguwasane Sang Bagindo Sis atmajaning Sang Adam lan Ibu Kawa ingkang nyata dadya nalindra. Dasar kadunungan kasekten tinatah mendhat jinara menter. Sugih pangawikan Sumbaga Wiratama. Saged mumpuni agal miwah lembat kang mengkono rajeneng mokal eling-eling tedhake Sang Adam lan Ibu Kawa ingkang nyata manungsa limpat ugi taksih kalebet kekasih ngalah jroning praja ingkang tentrem raharja ning Sambekala anane mohong samya samat sinamadan daya dinalayan. Riwasnya purna dene rameng-ameng angubengi jroning petamanan ing sakupenging kedaton Mesir masih duni kaya padatan dupi wis lungkrah kang sarira asa manjing jroning daton tanpa antara saking wijiling pura kawis tinggal wanudya ayu ingkang tanpa cacat nenggih Sang Dewi Mulat ingkang methuk kondur ingkang garwa. Kawis tinggal lungkrah sarira paduka pangeran. Iya wong ayu Mulat nanging atiku bakal bisa tentrem yen to mbok tambani nganggo legining sarkara. Keremenan paduka. Iya, nanging menika sampun meh padhang. Ora dadi apa. Sedhela meneh. Inggih. Sanyata Bang
Wong ayu wonten dawuh. Ayo manjing paperman. Gandaram cepaka mulya sayapti kaparaya usata. Oh. Kocap kacarita nalika semana tinutup Sang Dewi Mulat garwane Sang Sis nggih Sang Bagindo Sita dening ngajajil ingkang nyata pukil putranira ingkang nami Drajah nggih Jim Drajah ingkang wis binusanan Apindo Dewi Mulat sigra sinanggama dening Sang Bagindo Sis satemah nutpah wis tumurun. Wangsul jatining wujud den peta bablas mring jagat ler nanging Sang Bagindo Sis datan nggrahita apa ingkang dadi pokile ngajajil lalu dewasaning hari nutpah ingkang wis manjing aning guwa garbaning Drajah nenggih Jim anake ngajajil wancileking ponang jabang bayi mijil ponang bayi nanging mung wujud cahya sumorot tanggap ngajajil sigra bineta jabang bayi ingkang mawa cahya bineta mringkus nyama lebari nalika samono Dewi Mulat ingkang satuhu Gyanggar Bini ponang jabang bayi anaking Drajah sigra kapapanaken aning guwa garbaning Sang Dewi Mulat satuhu wancileking ponang jabang bayi mijil bayi kalih ingkang sajuga manungsa lumrah ingkang sajuga wujud cahya merga dokokane Drajah Yayi garwaning pun Kakang ora pati nduga mono jebul pun Kakang lan siadugotan perbeda kaya Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu darbe putra sak brolan loro. Ayo digawa menyang ngersane Kanjeng Rama. Nanging kados pundi dene Kanjeng Rama Adam sak mangke sampun kados mekaten kawontenanipun namung tansah mapan wonten ing pasarean Bagindo ora dadi apa wong ayu dikepiye wae nyatane iki putune Mawiknam astu
Kanjeng Rama mboten kendhat anggen kula sedaya sami nyuwun marang panguwasan ingkang Maha Agung mugi paduka Kanjeng Rama tansah pinaringana bagas kewarasan tetepa anggenipun momong para putra wayah ngaturi weninga Kanjeng Rama bilih menika bojo kula Dewi Mulat sampun nglairaken punang jabang bayi nenggih menika wayah paduka. Namung kewala mbok menawi menika saking kaparinging Dat Kang Maha Agung. Najan putra kula ingkang wujud kekalih. Nang nyatanipun ingkang sajuga kala mangsa ical saking Pandulu kala mangsa ugi angel dipun grayang. Awit wujudipun semu kados dene cahya. Senadyan to mekaten tetep kula tresnani lair tumusing baton mila kula. Seboe ngarsa paduka Kanjeng Ramadhan mugi wonten kepareng paduka. Paringa pusaka nami dhateng yoga kula inggih wayah paduka. Sis wonten dawuh Rama. Aku nyawang saka kene putuku karo karone padha duweni cahya lan uga katone padha duwe keluwihan. Ingkang siji tak paringi tetenger Anwas, ingkang sijine bakal tak paringi tetenger Anwar. Mengko tonggen anak-anakku lan kowe kabeh aku wis nampa sasmita saka Kang Maha Kuwasa gegayutan kelawan dharma kewajiban urip ana ing alam donya iki ya nggih. Rikala semana Kang Maha Asih wis paring sabda menawa aku kudu mapan ana ing bumi nganti wektu kang tinamtu. Wiwit pun bapa midak lemah ana ing Brang Kidul nganti ketemu ibumu ana ing Segara Wedhi. Biyen kabeh kuwi wujud sih saka Allah marang titahe. Kabeh lelakoning uripku wis tak lakoni. Padang peteng udan panas abot enteng punah susah kabeh wis tak pasrahke marang Allah. Dumadiku saka kersaning Allah pribadi uripku ana bumi
dadi kawitaning menungso kewajibanku dadi lantaran dating pangeran supaya miwiti nata panguripan ing bumi dadi lajer ngrembakaning menungso urip iki. Anak-anakku, dharmaku mung dedasar manembah mring Allah. Mula kabeh wis tak unjukake marang Kang nyipta uripku. Nggih. Aku meling karo kowe kabeh. Urip pira mung kanggo manembah. Eling-elingen uripmu kabeh mung kanggo manembah mring Allah. Makarya apa wae dasare ya mung panembah. Reksanen bumi iki kanthi sak becik-becike. Besok tedak turunmu bisa bebranan nganti ngebaki jagat iki ya. Sumebara nganti poncoting bumi seksenana lan weruwa marang kaagunganing pangeran. Aja padha cecungkrahan udinen katentreman lan tresna asih. Udinen katentreman lan tresna asih. Cukup ana butuhing urip nanging aja nyukupi butuhing karep. Rusak lan orane donya iki tak kira mung gumantung kowe kabeh lan tedak turunmu. Elinga kabeh sing dumadi saka keparenging Allah Kang Maha Kuwasa. Lantaran aku Adam lan ibumu Kawa. Mula eling-elingen ing donya iki ora ana kang langgeng kejaba amung kabecikan kang adhedhasar manembah. Aku iki umurku manut petung wis kliwat 900 taun. Sang malaikat wis rawuh. Aku kudu ngadhep marang Gusti Allah. Kowe kabeh diparingana umur dawa. Nanging umur dawa kanggo manembah.